Bungi do ra mulih ya, Kang. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Aja modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho Kang aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu. Aku. Kesusu malah miso aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedekep. Sedekep piye? Tak cipta. Dicipta Tak dadekke Raden Gatotkaca. siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku golek malih piye? Embuh aku ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya Gong. Heeh. Piye wae kok ora gek mulak malih iki? Ora krasa wong iki. Kowe iki wis malih. Masa Iya. Kono ngilu ning jero kono. tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Ediane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Kang. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tegek. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya Tegek, rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe Tegek. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya Tegek, aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayangan Tegek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Walik. Sakarep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Cublak suwenge ting glenter. Sik. Raden Janaka niku pating-paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Tegek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Wong cangkem gedhe kok kon crita ora?
wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan toga ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane iki gembira, rerap-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem slindro patete 6 Tegek. Nggih, punika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Mesti sia-sia ora. Mulih wae aku mulya ngono ora. Aku budal ndisiki laku Tegek. Ngatos-atos. Iki neng woh-wohan kelem mertangga jiwa lan jambudipun Nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggali. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak gedhi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manik Maya? Mangke gampil Kakang, menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Lurah Semar Badranaya nalika semanten sigra ndahar jambu dipun Nirmala pramrtangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manik Maya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupi andhahar pramrtangga jiwa jambu dipun Nirmala sumerpet kang panon dawah plak kapidara Lurah Semar Nala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun tadi? Kencang waru dayong Pak Pong Bu Bala kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengko Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem dalu beksi wisa racun. Pana kawan sami mblasah kados mengkaten menika dos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning Panakawan katelune papan ning pinggiring kawah Candra Dimuka sawise iki mengko ulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning Panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra.
Sudarsana wis dangu nira laper Kakang Rada punawi niki menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepan tingkang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe arepe piye? Arjuna manengadem padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga mangabekti kula kunjuk pikulan ya Arjuna lun tampa pangestu lun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pikulan iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo bincang menika Madukara badhe gendurenan edian jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati memanon ing ati iya kita kelangan apa STNK langgemah Kakang Rada menika kadut timbali terus sampun Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae omongane ora petha kecalan memanon ing atiku linggih menika pun setunggal Kakang Semarang kaping kalih nggih menika punakawan kula piyambak nggih menika pun garing ing mangga tiga nggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun iya wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa piye kuwi lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar kelipatan berapa kalepatan nggih kalepatan maksud kula kados mekaten Pukulun bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka lha dalah lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindhu pundi Pukulun Kakang Semar wani kan panjenengan ulun Pukulun apa Kakang Semar kula suwun susuke Kakang Semar kula suwun
Semar bakal kita jak bali marang jagat Mekeder. Nala Garing uga bakal kita jak bali inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ngibarati kados dene banteng ketatep. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng rakuan le ngampet tau. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Ora kuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kahyangan Pukulun. Bumi goncang kancing langit kalap katon ler kincanging ngares resang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten dawuh lali dhek wonten pangandikan ingkang ngadhewu yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar ya. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cak didelake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namaaken Pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kan joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sulon jebluk dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei iki pusaka dudu drei lah diguru ya ngerti drei kula aturi namaaken Pukulun menawi paduka Pukulun boten saged merjaya pun Janaka dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya aduh Kakang rada mlajak iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun rada. Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petra pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora pancen sik
Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke? Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora ning kono. Oh iya. Dombatang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok gareng rupane iki. Yen mau sore lha aku ndelok gareng jan tak tambani Pak. Tak suwun ki ngersaning sing gawe urip Bapak durung wancine tekaning pati. Mergo kowe tak kandhani Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge urung dadi mir. Nek wis dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih Den. Waduh Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipodo-podo. Pripun Ndara? Iya dipodo-podo. Podo-podone kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa? Petro non mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong ngerti arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengajaken. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar ke Prabu Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo lah.
kula konjuk pukulun. Iya Kresna ulun nama. Kula ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya Arjuna ulun nama. Guru akehku aku ngaturake bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangetan gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan, teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ning jagat Janaka. Ora pantes sira dadi laranging jagat. Ora pantes sira dadi unusaning titah. Sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lamaning magepokan kelan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning Kayiwangan. Nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun, Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye wae dalah Arjuna. Tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndamel kowe kewirangan. Munggah ning Kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Carita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten sampun kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng Kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darmaja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora sabar Janaka ayo mungsu ora tatanan madha rupa karo Janaka kose sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku Kudus Werkudara ngopo dugangane tenang lungguh tenang ayo lungguh wah padha wis Petruk wis kowe rasah ndagel ngono lho wis Kakang Semar iki ngopo?
Anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku ngomong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku Di, adikku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyatran sembah mabekti nggih. Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu Dipa Nirmala pelemper tangga jiwa, nggo bangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petra ajeng dihukum teng Kawah Candra di muka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Engko sampean wis sembodra turu Sri Kandi. Ya ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya terayam bos iki. Kurang 10 menit kan. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gonjang ganjing, kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Inggih. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mono gage matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Mangke dipun marangaken pukulun kepareng lambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh wujudan sing werna-werna apa makhluk abstrak.
minggir tak bandinge. Sik aja tok banting, nek banting kualat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita Pukulun? Kula nyuwun kanthi sanget Pukulun. Gini ming Bagong tok. Kenapa kok dadak mbok sembah-sembah Perkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka Kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun Kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesane kanthi syarat Plemrtangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho, tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo Bagong? Bathara Guru menyang endi Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambudipa Nirmala Plemrtangga Jiwa paringna Bagong. Inggih Ulun. Kita nyuwuna pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Plemrtangga Jiwa Jambudipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Ceneh entek njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karangpradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.